Lho lah dalah. Bareng awake dhewe iki nampa perintahipun Sang Prabu Dalem yo. Iki ngono wakilipun Sang Prabu yaiku Kanjeng Pati wis ngendika. Aja nganti pasukane awake dhewe padha kelena. Jelalah musing nondasku. Piye. Yen nganti kedawa-dawa nganti iki konangan. Konangan Sang Patih. Wah, iso cilaka pecah ndasmu. Let melet. Nalah sembrono padha turu. Utalat melet tangi yo. Tangi. Aduh. Lho, adalah. Kepiye penggaweanmu, kepiye tanggung jawabmu wis mbok tetepi apa durung? Ngapuntene Kakang Budapono, kabeh wis tak ayah-ayahi, wis patroli ya wis, sarapan ya wis, mangan ya wis. Wah, sing takok mangan wis patroli iku sing penting. Sarapane orang nguri-nguri rapopo. Lho, ngene lho Kakang. Kabeh mergawe iku ya kudune mangan. Wong mergawe iku ya kudune ya kanggo mangan. Iya. Ngene Buta Ilat Melet. Kepripun kados pundi? Aku minangkane ya duwe tanggung jawab. Anane awakmu nang kene iki ya ana sing duweni tanggung jawab. Aku ya yen ana ora benere mergawemu ora ana benere olehmu jaga. Mengko sing duweni apa ta apa nampa pidana nampa murkane Sang Prabu ya ora liya aku. Tenang wae Kakang Buta. Uno kepiye? Iki ngono mau nalikane aku mapan istirahat turu layah-layah. Kabeh wis terkendali. Ya iku ngono Buta Kolor Ijo wis tak kon keliling kono. Dadi ora bakal ora mungkin ora ngarah yen ana kecolongan laku jalma menungso ngancik iya panggone awake dhewe ngono Kakang Budapono. Kepiye? Yo ngene, kabeh iku ngono mau wis tak pikirke sadurunge tumindak ya wis tak pikir ngono Kakang. Ya. Tapi ngene ya Buta Ilat Melet. Kepiye Kakang Budapono? Kowe ngerti ora gaweane Buta Kolor Ijo iku apa? Ya gaweane Buta Kolor Ijo ya senengane mbedoni gadis desa sing turu, engko nek ora ndonga diganggu, digodhong ngono. Iku ngerti dhewe ngono. Duh, piye iki? Buta Kolor Ijo iku ora iso dicekel gawene. Mergo kepiye? Buta Kolor Ijo keron oleh golek kesenengane dhewe. Golek nafsune dhewe. Kudune iku ora iso diempet mergo. Ngono ya Kakang Buta. Kuno ya. Mula saka iku. Iki ngono tak anggap luputmu Buta Ilat Melet. Kepiye? Buta Kolor Ijo iku yen tak tamat-tamatke kakean oleh dolanan. Wis jenenge ya Buta Kolor Ijo. Senengane ngudoni bangsane wadon. Ora marah, ora iso dicekel apa sing digawekake. Ngapunten ingkang kathah kan. Kakang Budapono, kepiye? Aku lumangsa lepat, aku lumangsa salah. Aku iki ya nyuwun pangapura ingkang sak banget gedhe-gedhene. Ya. Lah mulai saka iku ngene ya. Besok-besok yen aku kepengen istirahat tak hati-hati dhisik. Ngene Buta Ilat Melet. Sendika dawuh dalem kepripun? Yen kancamu mung Buta Kolor Ijo. Lah terus kowe iki enak istirahat. Iki padha karo ing kene iki legan. Tegese legan iku ora ana sing jaga. Mestine Buta Kolor Ijo iku kakean oleh keluyuran. Lah mula saka iku neng kene bakal tak pasang siji sing bakal iso ngandani kowe ya iso mbaturi kowe ya iso mbaturi Buta Kolor Ijo. Bakal tak kirim buta siji meneh. Lho.
Tak kira aku karo Kolorijo iku ya wis cukup kok Kakang. Kabeh aman terkendali. Ora ana sing wani-wani ngancik ngambah kawasan kene Kakang. Ora iso. Iki ngono bakal tak ajokke proposale. Lah kok nganggo proposal iki kepiye to Kakang? Ngene. Ngajokke proposal supaya nih buta siji meneh tak pancing tak pander ana ing kene iki. Aku bakal matur sang patih buta sapa sing bakal mbaturi kowe. Wis aku manut wae Kakang. Ya, manut to. Aku tak matur Kanjeng Patih. Babar pisan kowe ora ndiwedi marang aku di sana. Apa kowe iki apa ora mbok lek nang mripatku sapa aku sing mbok adepi nang ngarepmu iku sapa? Aku wedi kowe iki jelarane apa ngono lho. Padahal aku iki mau dolanan. Ndelalah aku iki kepengin ngerti daerah kene ngono. Di sana. Kepiye lek? Aku durung kenalan karo kowe kok ngerti jenengku sapa. Les pawakanmu dapuramu ngono kok. Tak salah saka kadoan wae aku wis ngerti hari. Iku ngono pastine buta melet-melet. Orang ditata krama ora disopan ora duwe apa-apa. Bareng ngerti aku iki buta melet-melet apa sing kok kepengenake ana kene iki di sana. Ngene lho, sing sabar. Sabar iki ana atese ki sana. Buta kepiye ngene lho ya aku iki katon teko kene iki ora sengaja ana ing kene iki ngambah ngancik ana ing bumi kene ngono. Aja terusno lakumu ger. Lho emang kenapa yen awakmu iki nganti ngambah ngancik ing kene iki nganti tekan jero ora luput ora ngira kowe bakal bali mok jenengmu. Maksudnya kepiye? Ngene nggih. Sing buat cek kawasan kene iki dudul kawasane jalma bangsamu. Kene iki jalmane bangsa Yeksa Buta. Kang kuwasa nggih. Ya sing kuwasa ya Sang Prabu Dalem. Sing wasane kene iki ya Prabune Buta. Lah, sadurunge kowe mikir-mikir dhisik sadurunge kepengin mlebu ngancik kawasan kene nggih. Sabar. Sing santai ngono lho. Aku iki buta sing banget sabare. Ora nganggo kerasan, langsung mak tak antem ngono ya ora nggih. Sabar ya. Yen kowe ora tak kandhani nganti alus, kowe bakal nampa kadigayanku nggih. Aduh. Maafe. Ngene lho, buta. Ngono. Wah, kurang ajar babar pisan kowe ngandani aku ngarani aku buta ngono. Ngene lho, sabar. Aku teko kene iki ora sengaja. Wong nek ora sengaja iku minta maaf ya wis beres. Tapi ndelalah kok aku pusneni iki. Terus aku kudu piye? Aku iki mang wis kondo to, Ngger. Yen kowe kepengin slamet uripmu ora pecat nyawamu saka ragamu ya kudune bali saka asalmu. Waduh. Ngene lho ya. Ngger. Kepiye? Jenengmu sapa sing mesti? Oleh ngomong telik mau lagi kenalan. Saya temen ngono ora penting jenengmu sapa, Ngger. Sing penting iku kowe ndang bali saka papan panggonan kene. Yen kowe kepengin selamat uripmu ora dadi perkedel kene. Sik. Ngene yo. Aku jenengku yo Dimas Bambang Bagong sing bagus dhewe. Bagus dhewe? Ya bagus dhewe no. Yang Bagong ngene.
Nger, kepiye yen pancen iku jenengmu Bagong sing bagus dhewe tak jaluk kanthi sing sak temenanan. Aku iki lagi sabar mergo aku iki ngono urung mangan. Nek aku wis bar mangan mestine kowe tak kamplengi nang kene, Nger. Wah, kowe ora ngerti aku to. Maksudnya aku iki Bagong putrane iki Lurah Semar. Lah kowe nyenggol aku nek iso sangar lho. Weh, kowe ngremehno aku. Iya. Yes, ngene. Yen pancen kowe sekti mandraguna tampan ana, wis ajiku gundul-gundul. Ya.